sarujuk kabangun lapangan panggaotan kang nyakup kabeh tenaga kerja, kabeh tumandang, kabeh bisa madang. Pemerintah lan swasta kabeh upiya, nadyan ora padha. Yen akeh sing nganggur, bebrayan banjur kojur. Akeh wong tumindak ngawur. Mikir-mikir golek akal. Milih PKL iku kalal. Nadyan akeh saingan, yen aman isih keduman. Nanging jebul ora gampang, kurang beneran bisa ditendang. Dagangan gelimpang, mung kari nyawang, sangga uang. Yen dadi PKL sing mepet, diplepet kahanan, ora mung ngundi paitan lan batin, bisa diloncati bang plecit. Oleh panggonan pekoleh, ati bisa sumeleh, ora kagusur kanthi